Jenengan mesti wis hafal. Sing pertama ki Segoro Wasesa. Wasesa Segoro. Wasesa Segoro. Wasesa ki dari tembung gula wentah atau wewenang nguasani, ya nguasani. Wewenang ya. Wewenang utawa memastikan. Sing duwe kebijakan berarti. Ya, kebijakan. Kaya segoro. Kaya segoro sing duwe kebijakan diumpamake kaya segoro. Duwe kebijakan utawa duwe watak. Watak sing segoro. Nah, segoro kan luas ya toh. Denene dileboni banyu butek ning kono, banyu legi. Ya toh banyu mambu dhewe. Ning kono tetep rasane asin. Tidak bisa berubah. Nah, iku mergo kimu sifate dhewe sifat bijaksana. Segoro. Mau segoro. Ya mlebune ati segoro. Ati segoro itu sabar ati segoro. Terus ana kuwi wis ya Wasesa Segoro ya. Terus apa tunggak semi. Tunggak semi. Iya. Tunggak semi itu ya apa ya istilahnya wong apa sing dikerjake, apa sing diusahake iki bakal tukul apa ya? Tukul sing diarepke. Tukul sing dikarepke. Ya intine ngene Dik. Ngene kan nek cara tembung wit-witan tadi. Kuwi wis apik. Bila kan puncak kejayaan tadi. Bila ana masalah kepunggel. Terus senajan wit kepunggel ngarek tunggake ning tetep tukul. Lah mula kan intine dadine tukul dan tidak berubah dari aslinya. Gitu. Intine aja pas mulang karo hal sing mau dhuwur terus yo tiba ning isor terus aja bersyukur. Tetep bersyukur intine kan ngono. Mula akan timbul tunggak semi. Jadi itu pentingan itu ya wong ya bejane dhewe-dhewe ya menungsake. Sapa sing ngerti njaluk aku tak lahir neng tiba tunggak semi. Aku tak lahir tiba bener tak iso kan nasib ya. Nasib. Tapi sudah ditentukan yang Maha. Terus kabeh dina kuwi jonge apik. Sebetulnya apik kabeh. Dan ternyata walaupun jelek masih bisa diwiradati, diusahakan, disarati lah. Carane kuwi dalam orang Islam itu bisa diruqyah. Ya. Cara dalane ya diruat lah. Diruat. Dan ruat itu tidak perlu sing neko-neko gitu. Sederhana tapi sederhana, yaitu sing penting itu ya sing penting ki awake dhewe bisa berupa sedekah. Ya intine jadi membagi rasa. Nah, ngono kuwi. Terus ana meneh sing tembung Satrio Wibowo. Satrio Wibowo. Satrio kuwi jelas Wibowo kuwi kawibawaan. Kawibawaan. Jadi dia termasuk nek bahasa Indonesia ini Wibowo berarti gagah perkasa ya, Dik? Iya, gagah perkasa. Berwibawa. Punya karisma. Karisma. Nek Satrio berarti ya itu ya kuwi nek diringkesne itu bisa disebut sing jenenge wong sing luhur budene ya kuwi. Nek sing ngene Dik, tapi kan tembung Jawa akeh sithik kan nganggo basa Kawi Dik. Mungkin wong milenial dengan kata-kata Satrio Wibowo, Wasesa, Segoro, Tunggak Semi kadang masih bingung. Ben wong milenial iki mau tertarik banget kita terjemahkan dengan bahasa yang sederhana. Iya. Mulane ketemu kaya kemo Tunggak Semi iki jane wong wis tau krungu ning semi iki apa to semi iki apa takon. Padahal semi iki mung tukul ya. Tuwuh. Trubus. Tunggak kan ya anu kuwi ana neh kuwi sangisore iki apa? Sumur Sinobo. Sumur Sinobo kuwi. Sumur ki ngerti ya. Sumur kuwi sumber. Tapi ora bakal ngolah ngaleh. Ya. Kuwi barang sing maton manggon ning kono ning iso disobo, saling diparani. Ya. Akeh wong tukang sukawruh. Nah, kan Lah diarani wong pinter. Tapi sumur Sinobo. Nah iki pas sing
diatur awake dhewe iki pas delele pas sing apik kabeh. Sing apik kabeh gitu. Jadi kuwi kena nggo gawe lair perorangan. Nah, ya utawa nek wis pas wis jeduduhan dadi bojone. Nah, dihitung nganggo iso, dihitung nganggo iso terus calon pasangan. Nah, calon pasangan.